ngandani mbek nuturi tiyang niku aja mek sepisan tok sampean kandhani Mas. Mas iki gak tepak. Terus kok sik terus. Terus sampean wis leren, gak tau turu maneh. Ya apa ngentekno kapur, ngentekno tenaga. Lho, berarti sampean putus asa. Terus ngandani tiyang niku sepisan pindho ping 3 terus sampai berubah. Sampean kandhani terus. Dene wong yang muring-muring sampean kandhani sampean dongakno. Mergo merubah karakter orang niku bukan jerih payah panjenengan. Tetap Gusti Allah sing nentokno. Tapi kula panjenengan sebagai orang yang ngerti niku wajib mengingatkan orang yang tidak tahu. Nah iki sing kadang kula niku sampai aku gak ngelingno iku aku dosa. Aku ngelingno aku iki sapa. Iku sing sering tak angen-angen nang awakku dhewe. Tak elingno aku iki sapa,